Tak peteng nih yo, gue bener komen. Ya komen di YouTube gua tau. Oh YouTube gue. Oh, Kayaknya mau upload ya. Anjay, aku sih marah-marah pisan. Jangan nih. Nah. Ayo kayak kurang. Biar kangen Bayu gue. Artinya dewe ya. Soyo Saputo. Mantap, mantap. Oh! Ini pengertiannya dhewe. Pengertiannya dhewe yo. Ayo. Kak kuwi jadi kepuruk. Bagak arep. Wow!
Artinya dhewe yo. Yo tak lagi. Yo kan sing awas ya. Kacang. Kacang timan. Es. Wes truk ora we. Tentang. Anjay, dure ta iki? Meksiko kaya. Sondorek iki. Nari noke gua enggak. Nari noke gua ning ganggu. Anjing, eling-eling nih. Kabar dari Bulimbang. Abus. Sebanyak Bapak Studio Sak Sulamet Bu. Ingkang sabut kersa anik bali para putra saking keluarga besar Sri Saputra. Kalau minangka sedherek saking panjenenganipun duwe kita Bapak Sing berkendung panjenengan kang tasma pemindah. Mobil-mobil panjenenganipun Bapak Suyono Saputra mengadek Jagar Waras. Panjang yuswa Artinya dhewe yo. pinaringan rezeki ingkang lancar barokah saha berkah. Saha abdi Hendra Suli Saputra. Monggo ingkang dados sedyanipun tansah dipun ijabahi dening Gusti Allah. Dados saputra ingkang migunani tumrap bangsa duwit agaminipun saha migunani tumrap keluarga duwit daerah ibu. Pembina pada kabupaten keamanan jajaran Kapolsek Bumi Koramil ingkang sampun maringi timpalilan ingkang sampun derek jadi keamanan bisa ketepungan. Pembina pada Pembina Sopo ingkang sampun maringi kalih saud berdoa matur suwun sanget. Kata-kata seniman-senimanti rencana jaringan wonten iku panjang utawi kami cari kabupaten Nganjuk matur sampai kalipun wonten kalempatan inginipun atur sebuto sewonten tembang-tembangan wonten kersanipun panjenengan sami saking keluarga besar Jaya Saputra ngaturaken Bumi Saputra Semasa. Tapi nyawa kowe ya. Jaya Saputra tuh Kamu rono matamu.